Gunung Mandilo pucak yang grangsang ing tawang kalimpun salju kang andane timbang ing arga kinemulan grombol wersa agung sarta wijeming taruturi minangka pratandha lamun ing kono pernaing kuwalit awasta buser bumi lemai bengkak telaning sajangka ingkang kathah amung suket blaga dasar awis Jawa tanem tuwuh samiya anggilasa gesanging warga mung angon wayah ngolandara tan mitung pernah sedina pindha sratri lumampah prambene datan katarimah satemah mung saged pasrah saperangan lemah miring kekalan jurang padas juri tinebeng tebing gunung damping gegendengan selo gilang samya gumalodok bebentur watu kapur kalamun wonten alas cekti kayuning telas mung kantun tilas tubus garing wiringking anggagangake karana katawur ing gawa petir tetaneman burung binabar wawan dadya aber sekar-sekar samiya aber gegodhongan dangu gugur lamun molat pernaing pacopake blat papat anane ngamung lemah miring kayu garing jurang jero kinepung tebing arang kadhing ana banyu sakyujana adohe mangke kedhung wonten sendang nanging banyune mambet dasar butek tur memblek-memblek prandene taksih sinaba karana punika dadya panguripaning para kawula madyaning kula ing pusar bumi wonten goma alit kinepung kayon gongkang anger boyong inggih ing mriku dununging kedatoning sang
driksa dangkaning tiap sendro ora gumwe namung sarwi santosa adapur muta sirap pinetha ketha saka guru sela parwata tinatah tinaturengga trengganing ginambaran buron wana ompak gedhe mangun siraing Sardula tutup mengo keledak mulut katingal kaya megap drambah layan beratur kinepyur akit linembur taun daking tinunda sanga neratas praktek ing paningal pinagut bata rinajem atak suci kori brajanala sela prawata sekareng gafur ngadhapur menara kanan kenging gapura jinajaran reca Sardula kang lagya mrewasa bidang dasar kawontenaning Sang Prabu mangan Nagawasa ya Sang Prabu kuwi sang bala sawijining kawujudaning sarwa naga gedhe naga kang gedhe ning seprapating jagat dasar mangkono kinaya dados sembahane para ula naga sing cilik esak jentikaning sikil nganti sak bongkoting tal padha angulur geni ing sak guban sak jabaning jerambah user bumi sinten to ingkang kepareng lenggan ana ing pengayunan Patih Naga Manira dasar sawijining titah kang duweni kasetet sekti mandraguna jayeng panggon manungsa kang julik manungsa kang kebak kaparawirane mula pantes dadi bambang awane raja sida permanen datan ana sawabawaning walang kang tumarisik ron-ronan datang ana obah angin datang ana lumampah amung kapiyarsa keagunganing Sang Prabu Wisangkala ya Sang Prabu Nagawasa biar padang katanging nyalira kapidawan kadya Sanjang Toya kanane jwantah dawangipun dhateng paring sabda dhateng para kawula dasih amun menggalih agen sugihira dereng natos nindakake palaka menika to mangundas ing asmaraning Dronadyanto dereng kawijil ana ing desa kabireng saking patubian swaraning mandi gemblak kemasan jangkir pating cengklang pating cengking imbal anggan yoko sesarang swaraning waranggana lan para pradonga ingkang sendhon sesinggenan saya hanambai asline pasine opo Prawadyabala ingkang saweksawan katingal ingkang kepisang lumantyun ingkang cedhak samiyo mangunggah ora bila barang janur kuning notok wetan kandang gajah notok mangidul pager boto mangulon rajeng swijining
denang para santana prasasantana daya banyak dalam harta waleko banyak dalam werto sejati truk mes truk ingkang lenggah pating teplek ingkang tebih samyos manggung ingkang cedhak samyos manggung anganti-anti dumawai sabda karis mira Sang Prabu ngantos dipun rencangi jepipe jangga sumanggung utawa kaya kojeng-kojeng ing pratiwi anganti-anti sabda ingkang badhe turun sinten ingkang badhe kalumeberan sabda Nira Sang Nata among manggih tentrem
Arya yang kala ludra dewane mangku dhisik Yai anggonku miyosine apa luwih-luwih bareng amuningane jeneng kananmu Yai Bakti naga maniura apa kanthi becik anggonmu sowan ana ing puser bumi iki Yai matura marang Pun Kakang Yodi. Duh Gusti mun kasinggihan dalu-dalu. Saderengipun aruntasi pamicara kelawan panjenengan dalem ingkang sinuwun Prabu Wisangkala ya Sang Prabu Nagawasa.
tir ketitir manalir anggawe ambengan ingkang salomba tinaru wonten madyaning alun-alun sinilir kumetir ketiraos sing panggalih nanging sinuwun dupi menawi wonten ngarsa panjenengan dalem eros manah kula pindha siniram toya swindha Gusti pramila boten wonten ingkang dalem aturaken hamung kejawi sembah sungkem pangabekti kula tumanduk syandaping pemuda kawula naga manyura tak tampa bektimo kanggo njuk marang panjenengan ingsun bojo tawan pangestuku tampanana yadi urawalan pangdi kula jeng dewaji kula cadhong tangan kula kalih kawingga murda ing pucuking rikma kumala rikmu sayutul lebutaning molang kalih ijil kita Ponorogo meber-leber dhateng pangkon Panoja kawingguan baleksa kandadosaken jimat paripeh sinuwun Yayawati naga manyura kawuh kapundi Gusti kanggo nyingket wektu bon kakang kepingin midhanget aturmu kaya ngapa werta-wertaning negara puser bumi ya kena disebut kayangan puser bumi iki munggih wertaning kalayak rame kaya ngapa Gusti sejatosipun ingkang rayi menika gadah raos gumun gawok dupi ananitih kawontenanipun praja wiwit jawine praja ngantos lebeting praja katitik menawi marga-marga samiya jembar dalan-dalan gesek lempiranipun mobyar alangkung-langkung menawi pirsa bali wis maning para santana anggening mbangun prasasat pindha cukuling jamur mangsa labuh lho Gusti pertandani menawi ing kraton puser bumi menika tandha negara ingkang murah sandang kelawan pangan ayem tentrem gemah ripah adil kelawan makmur pekaten Gusti yen kaya mengkono aku ngaturake gunging panwundene apa anggonku lenggah ana ing dampar Prabon pinercaya dening para kawodasi Pade apa kiraning isih ana kang arep aturake tumraping panjenengan ingsun pribadi Pade Gusti mugi dipun kepareng lan dipun palilahi Ndra Paduka menawi kapinujut weneng pindha wenenging sela kapinujut wening pindha wenenging tirta tigang perutangan dhateng kersa paring pangandika enggah napa sinuwun ingkang dadosaken darnan panggalih katingal pangglong ing pepolatan mung sandika dawuh-dawuh kawula
Arya Patih Naga Manwa ngantos sandadosaken joglo ning panggalih Pandharata ingkang ketayu ing tirta. Wiranata kalu aku ketemu tendang ombak ing malih katingal silema kambang penggalian lira sangu. Wah, mangendi napa ingkang dipun gagas Sang Prabu? Wiwit timur dumugining diwasa Sang Prabu dereng mangurupi silsilah utawi nasab utawa tedhak turuning Sang Prabu Wisanggara. Ingkang kalih Sang Prabu kapinujon gandrung-gandrung kapirang kaya wong kang edan kurang setan kebimbang endah ayu sulistyaning Betari naga geni saka ing Saptapara. Niku ingkang dados mangidas ing asmaran griya pramila yen kapinujon anggega sabdaning ingkang rayi patih naga manwa dangu boten kersa paring dawuh temahan paring sabda pangandikaning aru lawang manis ana netra kang siniti karo pucaknya karo kali tambah ira paningal ira astara kang manggel dadya siji ukara dadya siji. Patih Naga Manwa kawula kapundi Gusti dangu mboten paring pangandika dumateng ingkang rayi mbok inggih bloko kemawon napa ingkang dados sinanggiting wewade ingkang dereng kagelar wonten pengayunan Gusti Dewa Patih. Ana rong perkara sing tak pikir wonten kalih perkawis ingkang kagalih. Iya. Ingkang setunggal sing sepisan aku guru ngerti Prabu Wisanggara ku tedhak turun-turun saka ndi iku ora ana sing crita, ora ana sing ngandani aku anake sapa, sing anak kono aku ana jagat iki sapa? Inggih Gusti. Lah lajeng ingkang angka kalih menggalih napa jiwit? Sing nomor loro aku saklebatan ngerti ora adoh saka ing papan kene dedunung ana ing Saptapara ana sawijining Betari naga geni kang endah sulistya ing warna. Oh, inggih Gusti. Yen pancen sliramu bisa batang apa kang dadi pitakonku batangen. Kowe lak ya wis suwe ngawula ana ngarsane ingsun. Lho Gusti, kula menika dipun wastani dangu inggih sampun dangu. Nanging nadyan anggen kula ngawula wonten usur bumi menika sampun kadangu. Kula mboten pirsa Gusti, sinten moyang leluhur kok buka belahe. Duwe anak buah gak patek pecus takoni kok gak ngerti. Karepmu apa karepmu? Yen kaya ngono,
sing luwih tuwa saka patih Nagamanyura sapa? Lah inggih wonten nggih abdi dalem ingkang nalika semanten lami sanget panjenengan Tasik Timur panjenenganing Ponokawan menika sampun ngawula dhateng Paduka. Sapa iku? Inggih Sang Seca Tenggara nggih Togog kelawan Belung niku. Wah, yen kaya mengkono Patih mudhuna menyang kapatihan undangan mrene Patih jujulen nganti tekan kene Seca Tenggara kelawan Biyung. Inggih sinuwun kados ngaten dalem nyuwun tambahi pangestu kula jujule kawula Togog. Aturana lebu. Nggih, nggih. Sampeyan niku Togog? Nggih, kula Togog. Kali adhi kula. Lho? Bos lagi. Tumbas ngopi, Bos. Atiku deg-deg engko nang diwenehi paukuman atau tinimbalan sowan pisan kok ditemokno luput utawa dosa aku dihukum. Ya pun sakniki niku gampil. Gampange. Mangane ten jaba mangan angel golek rokok angel. Jero mangan titip sembahyang titip. Ngomong apa ae kan niku. Tau nglakon. Tau kecekel. Remi saya. Kon kecekel remi. Jero wencok. Kok iso metu terus ya? Lah nggih, ten jero niku bisa metu. Sing mriku kula sogok gelem. Lah sing nyogok ya gelem. Wah, metumu sogok-sogokan. Lah mayahe. Wis. Kakang Togog kaya ngapa werta seger kuarasamu?
Nyuwun sewu nggih. Kula niku umur kula pun dangu. Pun suwe kula wonten donya niki mboten kakehan dan mboten kakehan mikir. Kula niki nggih kula doli gumuyu, kula doli mesem, mboten kegeden karep, mboten kegeden cita-cita. Kula nikmati mawon entene napa mendina nggih niku. Ketemu Gandarya kula gedhok. Ketemu enten jagung nggih kula bebek didang. Sak wonten-wontene mula enten sing mastani kula niki awake lemu ayem tentrem merga gak batek kathah sing dipikir siji kali coro mburi kula niki. Apa ya? Oh, awakmu turu delokno wong. Iya iya. Sebabe kon kok guru apa? Ya aku mulai kebengen diklatu. Suwe-suwe mulai bengi gak nggawa apa-apa tambah diklatu. Si Marisa wis di SMS markas. Bret. Kon niku kalah karo bojomu. Iya ya, takone aku kalah karo bojomu. Kon niku ngene. Bojo kok aja diwedeni nemen-nemen. Kon nek wedi karo bojo, atimu awakmu bekik, atimu ngekes, kon digubur, bojomu dilirik awakmu den. Mata-tata iya iku. Makane saiki aku wis tak ngurus ya, lho kok didoblang. Maksudé Masih mulai kepengen gak ada totok-totok aku wis gawe kon didobel. Iya iya. Iku carane nyampoi. Bono kawan. Wah, nggih ngapunten iki lho ngomong dhewe mawon are. Kowe ngerti sun tekake sowan Ngabyantara ana ing ngarsaning Prabu Misangkara ya Prabu Nagawasa. Wah, niku menawi ipen kula wau dalu niku kaya-kaya kula badhe nampi kenugrahan. Adik wau dalu niku kula lek-lekan. Lah ya ngono ya lho. Iya ta. Tak ewangi melek pengasane oleh deg-degan tanggal 10. Cindene siji panjake 5. Bayangan saja mah. Tapi gak oleh cemburu, masih menesok ya tanggapan. Ono museum, tapi ya 1 jam saja. Mbok nek wayangan tak jam bolak-balik seneng awak dhewe. Kaya apa, Dok? Nggih, Yun. Sajak napa ingkang dipun tangletaken bukekaken wong tuwek-tuwek loro niki. Ngene to, Kok? Aku melu takut. Kaya-kaya kurang mbong-mbong ngraosing penggalih aku iki kurang ngerti sapa sejatine wong tuaku, sapa sejatine moyangku, leluhurku. Oh, nggih. Coba terangno lamun Togok ngerteni. Ngeten Gus. Niki mboten napa-napa aku lho crita rada dawa dhedhek niku. Waton cetha gamblang ora dadi apa-apa. Iki lek biyen diramesi lho. Ngomongno yuni tembak 41 ngono kuwi. Wah, diramesi wong ya. Nggih, nggih. Kula tak crita kula wiwiti saking bibit purwaning sakawit jaman suwung, jaman dereng wonten napa-napa. Sing wonten namung Haknyana jamane dewa pinaringan juluk Sanghyang Toya. Sanghyang Toya menika pembareping dewa, pembareping urip. Mula kena diwapun wastani tan kena kinaya ngapa Gusti Pangeran menika tan kaya kena kinaya ngapa. Iya. Banjur ananing aku saka ndi?
Lah ora metu saka papai debok yo boten. Masa enten menungso lair untuk papai debok nggak lucu ya. Amit sewu ngene. Wonten salah sawijining ratu nanging sampun dumunung dadi brahmana resik. Anggene teteki anggene mertapa wonten perenge gunung Himalaya. Sang brahmana resi Begawan Wijanaka niku nggadah garwa kalih, nggadah bojo kalih. Ingkang setunggal nama Dewi Winata, ingkang kalih nama Dewi Kadru. Sang Resi Wijanaka menika pikantuk kanugrahan saking dewa wujud endhog kalih perkawis. Endhog rong perkara. Endhog menika dipun paringaken garwanipun kekalih. Setunggal Dewi Winata diparingi endhog setunggal, Dewi Kadru diparingi endhog setunggal. Dipun kengken ngenggremi. Kakler wae. Klirune. Lah wong-wong kok nganggremi wong iku bayi lho, anak lho wong iku. Rungokno tak critane. Wong dikeki endhog ya digremi. Mergo lek oleh lungguh wis 28 dina, Panas anget getih kepel dadi janin-janine kewan. Lah terus. Lah niku Dewi Winata menika netes ndok wau netes lair menika tasih piye piyike manuk Garudaya ya manuk Garuda. Lah sing angka kalih garwane nami Dewi Kadru kala wau endhog suwene 28 dina dinggremi bareng netes boten wujud manuk nanging wujud naga, wujud ula sawer, sakwernaning sawer. Mandar menika kapitungane ndhog siji wau netes dadi 1000 ula. Lah mila ing jaman rumiyin wonten ingkang sinebut naga bagenda, naga Indriyaksa, wonten ingkang sinebut Yang Antabuga, ingkang wonten sinebut Yang Nagaraja Basuki, wonten ingkang sinebut Sang Naga Basuka ya wonten. Wong 1000 naga jenenge kathah. Ana ngene niku sing dadi naga suwana ora ngono. Lah niku kuwatahe wonten. Lah aku iki anake sapa kok? Lah angel. Wong marang ndok ngelundung sak wonten kathahé padha nentes dhewe-dhewe. Sampeyan anake sinten nggih kula mboten ngertos. Sing mending sampeyan niku tedhak turuning Sang Jantaya jaman isih suwung gemblung jagat dereng dinelar niku. Yo, syukur pengertianmu sing kaya ngono. Kang angka 2 to kok? Nggih. Ya swaku kira-kira iki wis cukup umpama palakrama. Lah sing dadi tetimbanganing katresnan sun iku ora ana liya yen ora Bathari Nagagini saka Sapta Perkala iku. Wo, ngoten nggih. Lah saking nemene traju tresnaning panjenengan dhateng Nagagini. Yo, kaya-kaya ora bisa tempat luwih becik tak entengno patiku ketimbang aku ora bisa ngapek bojo Dewi Nagagini. Wah nggih, rampun cetha ngoten niku. Jaman sakniki lek pun ate enten sing dikencok ya pun ate kesuwen.
Lek adek kesuwen mambu angin curun iki lho bahaya. Aku tuh gak tahu aku nantang ya. Tapi aku lagi ditantang jawab pos tuh. Emang. Gak tahu nantang tapi lagi ditantang jawab pos. Emang. Lajeng Dasuni. Ya, kok. Yen kaya ngono cukup anggonmu paring panglapuran marang aku. Dongakno ya, kok. Yen aku mengko bisa mboyong Putri Dewi naga kene saka Saptaperta, tak bungah-bungahno para kawula tasih, tak seneng-senengno para kawula bangsa naga ana ing duser bumi kene kok. Tak anakno nayub sakulan nguput ora prei. Aku seneng nek nayub sakulan nguput. Mbok menawa ditanggapno bareng sae. Lha nanggap bareng. Yai Mate. Dawuh sapundi Gusti? Menapa? Patih Naga Manyura. Singgihan dawuh. Mula wis cetha. Menawa kaya mengkono ora ana kang sung titahake dadi cucuk ing ngajurit, amung jeneng kanen Nira Yayi Patih Naga Manyura. Mangkato Olatana Saptaperta tembungen menyanggoning pukulan Sang Hyang Hananta Buga. Lamun putrining bakal disuwun dijenengake garwa Prameswari ana ing puser bumi kaya mangkono Patih. Kawula kapundi Gusti kula ingkang badhe nyayogyani pikajengan Paduka tindak bangkat dhateng kayangan Saptaperta. Iya, kaya mangkono bubarna Pasiniwaka. Sang Prabu Wisangkara sareng kawontenaning badhe arsa njog panenggatan lobeng dhateng ing sabeting kedhaton kedhat kula lamun Cinandra saking Mandrawa prasasat kaya sinambrandandang.